Iya. Nggih. Matur nuwun jenengan kersa rawuh. Senajan ngarep-arepna sampean jenengan sing dadi bos ning sing perintah karo jenengan ngampurane. Assalamualaikum Pak Dalang. Waalaikumsalam. Nggih. Nuwun sewu niki kula mau priksani panjenengan kok mripate kula siwer nggih. Siwer pripun? Kali ini kok ketone siwer banget. Orang langsa Pak. Jebule barang kula priksa teng dokter kula kirang vitamin A. Oh. A. Vitamin abang sing gambare Soekarno Nah, iya, Hatta. iya. Nuwun sewu. Seniki kan jenengan dados bose kula. Tapi kadang nang Purbalingga kula dadi anak buah sampean. Berarti kepripun iki? Biasane kula nyukani panjenengan arto seniki berarti Katosan. niki kula kaya napa niki teng mriki ngadeg-adeg kula isin. Nah jenengan kan suwantene sae. Religian sampun boten nguyahi, campursari ya pun boten nguyahi, jangdut napa malih. Kados wonge kula niku ikut tradisi kan Jakarta tahu. Niki Pak lah, kartone bayaran ngejak seniki mawon napa? Ini kok jeng nyawel. Nggih niki biasane kan kula sing diparingi nek nyanyi teng mriki. Tapi niki kula badhe maringi teng penonton niki wonten sing purun apa mboten niki bisa banget kok. Tapi syaratnya setunggal. Nyanyi kali kula teng mriki tapi sing suwantene sae. Nek dibukti kok suarane Riko Roma nek sing bayar nyong. Ya aku pada pribadi gondok. Wonten-wonten iki bapak-bapak sing dadi duet kali kula. Tapi syaratnya gue mau suarane apik, nek ora apik nek sing bayare nyong. Beron. Kene duet karo nyong kene bayarane gaku. Ora lah, sing penting aja kas pun. Ngomong-ngomong barang nyata aku pancen butuh ini kula ora takon karo panjenengan. Gini ki nuwun sewu sederenge Pak mung biasane kula nyanyine sholawatan, sholatullah salam kula ngene. Teng mriki kan nyepeng mik nyanyi campur sari. Oh. Niki nuwun sewu Pak Dalang, wonten Mas Yunus mriku nggih. Wonten Mas Yunus, wonten Bapake. By the way, iki kan mesti by the way apa ora? Ya ora blas kok. Ngomong-ngomong niki Mas Yunus ora keduan klambine apa ki preman. Kok lagi sumuk. Nggih niki nyuwun lagune sing gambil mawon nggih Mas Yunus nggih niki lagune Lintang Asmara angsa Nggih, mangga. Iki nganggur duwite temenan. Nganggur. Main apa ora suara dari kemecu-mecu kaya gue. Sing suarane saya kunci iki. Tirun. Oh, kita jelas. Oh, iya. Ya, saya pengennya dari penonton nih, nggih. Jangan dari peserta kita wis genah. Allah. Ya angsal tapi kados niku permainan nenek Rika suaranya mboten saya kan bayarin no. Sen lampang malah ditantang teman awal. Ya malah kayak ramalannya pada babi putih ya. Masya Allah. Niki anu pinjem mic-nya dulu. Nek asline tiang kan dengan tiang Ciarus. Oh, di bapak aslinya mana? Ya, ada mic-nya. Derengmu ngeli kok. Nah. Ciarus, Oh, Bu. Ciarusnya pundi? Ciarus kan caket. Oh, kulo Ciarus. Oh, kesuwen bener. Jenengan mriki nyong enggele kene. Ya. Oh, nggih. Niki kula ajeng nyanyi Lintang Asmara jenengan pun nika nggih. Insyaallah. Tapi niki kula ngepek nggih. Digaruk dhisik. Iya. Aduh ki ngalamat duitnya mabur ki Mbak Nis. Masya Allah. Enggak niki Mas Yunus Riin mboten napa-napa
biasanya kan kula riyen. Niki badhe versi asli napa Islami? Nek Islami kan rika ora badhe nyaman. Orang biasanya nggo pengajian. Ya berarti sing asli mawon nggih. Monggo Mas Yunus.